Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingatase itu sebelum makan apapun, makanlah korma sebelum makan apa-apa. Fainahu maka satunya tamro yang dimakan pertama kali sebelum makan apa-apa itu ya tulu mateni opo atamro aduda ing ular ing cacing rohu adelamnya dikambasin kulu sarobin askar bawa harum kulu sarobin teh saban-saban omben-omben minuman askar kang mendemi opo kulu sarob bawa maka iku utai kulu sarob iku harum roh bohari wa muslimun kuluku mutawi sekabene sirokabe kuroin ngereksa memelihara kuluku mutawi sekabene sirokabe kumas ulun bakal ditakonnya ro'iyati saking rakyate kulukum yang dipelihara saking rakyate kulukum jadi walimamu maka utaimam kuroin ngereksa wawo te imam iku mas'ulun bakal ditakoni haro'iyatihi saking rakyat te imam warojulu tayong lanang iku ro'in raksa fi ahli indam ahli ni rojul wawo te rojul iku mas'ulun bakal ditakoni haro'iyatihi saking rakyat te rojul wa maratu tayong wadun iku ro'iyatun raksa fi beti saudiha ing dalam umai bojolanangi almaratu wayote maraiku masulatun bakal ditakoni arro iya tia saking rakyate almaratu wakhodim utai pelayan utai khodim iku ro'in ngereksawi mali sayidi ing dalam bandane sayidi khodim wote khodim iku masulun bakal ditakoni arro iya tia saking rakyate khodim wa ibnu tay anak lanang ikuroin ngereksa fimal ya abi ing dalam bandane bapane ibnu wa tay ibnu iku mas'ulun bakal ditakon haro'iyati saking rakyate ibnu dadi fakulukum tay sakabene sira kabe kuroin wong kang ngereksa memelihara fakulukum tay sakabene sira kabe ku mas'ulun bakal ditakon haro'iyati saking rakyate kulukum mutafakun alaih an ibni Umar kulu ummati mu'afan illa mujahirin kulu ummatu tesekabene umat ingsun iku mu'afan den wilujengaken baik-baik saja illa mujahirin ang piro-piro wong kang ngedeng piro-piro wong kang ngedeng waina mina majanat ini tulisannya keliru kan waina mina mujaharoti gitu
al-mujaharati bukan majanati wa inna minal mujaharati lan satuneku satang saking ngedeng wa inna minal mujaharati bukan majanati wa inna minal mujaharati lan satuneku satang saking ngedeng ayak mana opo yang tangga mah soparo julu wong lanang bilaili dalam bengi amalan kelawan siji amal jelas saya amal jelek saya di belakang wakon sataro sama yusbiha maka kare-kare mancing esuk soko rojul wakon sataro padahal khale teman-teman wis nutupi nutupi ing rojul soko allahu atas perbuatan jeleke idele kefayakul soko rojul yakulan amil tul bari hata kaza wa kaza ya hulan he hulan amil tu ngamal sopeng sun albari hata ing dalam mau beng semalaman albari hata ing dalam mau beng ngamal kada ing mengkenen wakada lan mengkenen yang jelas maksiat wakad bata padahal hari temen-temen sawangi wangi sopa rojul ikhlas turu nutupi ing rojul nutupi ing rojul sopa robuhu pangerane rojul wahyus bihulan manjing esuk soporojul manjing esuk soporojul yaksihu halim buka soporojul sitrawahi ing aling-alingnya Allah tutup-tutupi Allah aling-alingnya Allah anhu saking rojul rohul buhari wa muslimun dia ada termasuk orang yang macam ini kulu jami'au wala tafarruqu wa inna fa inna barakata ma'al jama'ati kulu mangana sapa sira kabeh mangana jami'an hale kabeh hale kumpul ayo mangan bersama wala tafarruqu lan aja pisah-pisah aja pisah-pisah sapa sira kabeh faina barokata maka satane barokah iku ma'al jama'ati ing dalem sertane jama'ah rawu ibnu majah kulun utai sakabehan kumu yasarun digampangaken digampangaken lima marang barang kuliko kang didadeaken opo maklahu kadwe kulun kuliko kang didadeaken opo maklahu kadwe kulun kalau diciptakan untuk masuk surga ya digampangaken ngamal untuk menuju surga kalau diciptakan ya, untuk neraka ya iya dimudahkan melakukan sesuatu yang menjurus ke neraka senangnya maksiat barang kulun teh sekaben kumuyasarun digampang kelima marang barang kuliko kang didadakan sapa kulun itu kan sang kuliko kang didadakan sapa kulun lahu ay lima rawul Bukhari wa Muslimun an Imran ibn Husain radhiyallahu an kullu dzunubi yuakhirullahu ta'ala ma syaa'a minha ila yaumil qiyamah kullu dzunubi utawi sakabehane pira-pira dosa iku yuakhiru ngakhiraken bi kasril kha yu akhiru ngakhiraken sapa ngakhiraken sapa wa ta'ala ing barang sa kang ngarepaken sapa wa ta'ala minha saking dunub diakhiraken ila yaumil kiamat itu maka marang dina kiamat ila ngukukol waliden angin wani-wani wong tua loro angin wani-wani wong tua loro painallaha iku yu anjilu ngake-ngake ngake-ngake sapa Allah Ta'ala hu ing muku kol waliden li sahibi kade wong kang andwene muku kol waliden ya kepada anak yang durhaka fil hayati ing dalam urip qabla mamati ing dalam sak durunge mati rawu tabrani
Kilu to'amakum yubarok lakum fi. Kilu nakra sopo sirokabeh. Nakra sopo sirokabeh to'amakum ing panganan sirokabeh. Setiap ngeliwat ngambil untuk berapa orang? Untuk orang 30 sekian taker umpamanya. Ditaker, jangan padu bruk, jangan. Ada takerannya, sekian taker. Adapun yang sisa di dalam wadah itu jangan ditaker-taker itu sih. Tapi untuk yang dimasak itu adalah ditaker, itu maksudnya kilu to'amakum. Yubarok maka den berkai sopalakum kade sirokabeh. Den berkai sopalakum kade sirokabeh fihi ing dalam to'amakum. Fihi ing dalam to'amakum. Rawu Muslimun. Bukan yang dimaksud itu sisane dalam karungnya, dalam pedaringannya selalu dihitung tinggal berapa, bukan itu. Setiap ngeliwat itu ditaker sekian. Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabil. Kun ana sapa sira fid dunya. Ing dalam dunya iku ka'annaka kaya-kaya satuna sira gharibun wong kang ngumbara. Gharibun iku wong kang ngumbara. Ya, wong kang ngumbara itu membawa sesuatu yang diperlukan, yang tidak diperlukan ora usah dibawa. Al-habiru sabilnya ta wong kang liwat dalan. Juga wong sing lewat jalan, ya yang dibawa adalah yang diperlukan. Ora yur kasure digawa, bantale digawa ora. Wakalan ana sapa Ibnu Umar ya kula kudu sapa Ibnu Umar. Ida amsaita balatan tadiris sobat. Ida amsaita indah menarikannya manjing sore sopo siro. Menarikannya manjing sore sopo siro falatan tadiri maka ajangan teni sopo siro asobah ing esuk. Udah nikmati saja urip. Jam berapa bangunnya dinikmati. Dinikmati untuk apa? Untuk ibadah, untuk keperluan keluarga, untuk keperluan orang lain. Harus ngenteni mangsa. Fala tanta diri maka aja ngenteni sopa siro asobaha ing esuk. Wa ida asbahta nalikani manjing sore manjing esuk sopa siro. Nalikani manjing esuk sopa siro fala tanta diri maka aja ngenteni sopa siro amasa ing sore. Ing sore, nanti hidupnya nyaman. Wahud ngalapas sopa siro min sihatika saking sehat siro. Mumpung sehat, perbanyak ibadah kepada Allah Ta'ala dan kegiatan yang positif lima rodika karena sakit siro. Wa min hayatika lan saking urip siro lima rodika karena are mati siro. Ruahu Ibnu Umar. Kunu ana sopa siro kabeh fid dunya. Ing dalam dunya iku adiafan kaya piro-piro tamu. Kaya piro-piro tamu, jadilah kamu di dunia seakan-akan tamu. Dayo seakan-akan tamu. Ya ora lama. Watahidu landadekna sopa sirokabe. Watahidu landadekna sopa sirokabe almasajida ing piro-piro masjid. Dadekna buyutan ing piro-piro rumah dan dadekna masjid sebagai umat. Sayang saja masjid-masjid itu dikancingi kabeh. Semua pagar pun sampai dikancing, siap tanggung jawab di akhirat karena selalu nutup jalan orang-orang yang akan ibadah. Kabeh takmir yang nutupi masjid setiap saat malam dikancing, sore, siang kadang dikancing, semua tidak ada akses masuk, tanggung jawab di akhirat. Wa'awidu lan ngulinakna sapa sira kabeh. Ngulinakna sapa sira kabeh. Ngulinakna kulubakum ing pira-pira ati ira kabeh. Arriqqata ing lembut. Rokikun riqqah, lembut. Biasakan ati kalian lembut, jangan kasar. Wa aktsiru lan ngakehna
lan ngakehna sapa sira kabeh at-tafakkur ing mikir-mikir ing tafakur wa buka lan nangis wala tahtalif bikumul ahwa tabnuna ma la taskunun wa tajma'una ma la takulun wa tu'amiluna ma la tudrikun wala tahtalif lan aja ihtilaf bikum kelawan siroka biopalah wa'u walatah taliflan aja ihtilaf aja beda-beda beda-beda aja kaken bikum kelan siroka biopalah wa'u piro-piro kesenangan nafsu. Jangan banyak-banyak kesenangan nafsu. Kesenangan nafsu apa? Ahwa'u dunya al-koti'ah anil isti'dad lil akhirah di dalam sarai. Aja kaken kesenangan nafsu pengen A pengen B dalam hal duniawi lupa mempersiapkan diri akhirat. Apa sih diantaranya ahwa tabnuna ma la taskunun tabnuna bangun sapa sira kabeh bangun ma ing barang la taskunun akan ora manggon sapa sira kabeh bangun suatu tempat yang ternyata tidak kalian huni. Banyak ini oke sukses gue duit banyak kemudian bikin rumah setelah selesai mati malatas kunun kemudian diterima oleh anak-anaknya belum sukses usahanya akhirnya rumah seindah itu pun dijual watajma'una lan ngumpulakan sopa sirokabeh ngumpulakan ma'ing barang latakuluna kang ora mangan sopa sirokabeh kang orang mangan sapa sira kabeh harta banyak ternyata orang dimakan dimakan oleh siapa oleh anak-anak ahli waris ya mending orang baik-baik ternyata ahli waris ya digunakan untuk yang tidak-tidak watu amiluna lan angan-angan sapa sira kabeh angan-angan ma ing barang latudrikuna kang orang nemu kang orang jangkau sapa sira kabeh kang orang nemu sapa sira kabeh angan-angan sesuatu A, B, C, D yang mana semuanya hanya angan-angan belaka orang kasampean rawa bun M anil hakam ibni umair al-kabairu tai pira-pira dosa gede iku asyirku billahi asyirku sirik nyekutu akan billah wangku kulwalid dan lan waniwan wang tua loro durhaka terhadap ibu rama waqatlu nafsi wa yaminu lan sumpah al-ghamu sukang palsu sumpah palsu ala unabiyukum bi akbaril kabair ala unabiyukum apa toh ora nyerita akan sapa ing sunkum ing sirokabeh maukah kalian saya ceritakan biakbaril kabairi kelan luih gedene piro-piro dosa gede kalu dawu sapa sahabat bala nggih ya Rasulullah monggo ceritakan saja kepada kami tentang akbaril kabair ya Rasulullah kalu dawu sapa kanjeng Rasul kalu zur ucapan goroh kata-kata bohong kalu zur ucapan goroh ya begitu pula tulisan bohong hati-hati saya lagi muslim tulisan bohong ruya diceritakan apa hadis an-anasin kalimatul hikmatu te kalimah hikmah kalimatul hikmatu te kalimah hikmah kalimah hikmah berarti kalimah ilmu yang bermanfaat yang bisa diamalkan kata-kata hikmah iku dolatul mukmini barang ilang-ilangane mukmin barang ilang-ilangane mukmin ilmu yang bermanfaat merupakan ibarat barang yang ilang yang perlu dicari kalau barang ilang-ilangan itu dicari
bukan juru di rumah saja kemudian mendatangkan, tidak, kita yang cari ilmu yang bermanfaat. Soalnya barang hilang-hilangan, kalau barang hilang perlu dicari orang yur, oh nanti juga ngelayang masuk ke rumah sendiri, tidak seperti itu. Fahitu wajada yang maka ing dalam di panggonan nemu sopo mukmin ha ing hikmah. Ha ing hikmah ya fawa maka utai mukmin iku ahaku lihat biha kelawan hikmah. Fawa maka utawi mukmin iku ahaku lihat biha kelawan hikmah. Rahu Abu Hurairah. Artinya kita harus mencari ilmu yang bermanfaat dunia wa ukhra. Al-Kautsar utai Kautsar yang ada dalam surat Al-Kautsar sana iku nahrun bengawan fil jannati dalam surga. Hafatahu utai pinggir lorone Kautsar utawi pinggir loran tepi-tepi ini iku mindahabin saking emas, terbuat dari emas. Wa majrohu utenggon miline Al-Kautsar dasar utenggon miline nggon miline Al-Kautsar dasar daripada bengawan itu alat juri iku ingata seinten. Oh gemerlah berarti. Waliyakuti lan mutiara abang. Alat juri iku ingata seinten. Waliyakuti lan mutiara abang. Jadi dasar dasare Al-Kautsar ad-duri waliyakut. Turbatuhu atyaburihan. Turbatu te lebune, kalau ini saya endute itu, utawi lebune Al-Kautsar iku atyabu luih wangi. Apa nerihan ambune minah miski tinimbang saking minyak kasturi, minyak misik. Tidak seperti endut-endut di sungai-sungai yang baunya tidak sedap. Wama uhu te banyune Al-Kautsar. Wama uhu te banyune Al-Kautsar iku ahla luih manis. Luih manis mina azali tinimbang saking madu. Tinimbang saking madu. Wa asyaddu lan luih banget. Luih banget apane bayadun putih. Mina salji tinimbang saking salju. Rahu Ibnu Majah an Ibnu Umar. Al-Kayyisu mandana nafsah wa amila lima ba'dal maut. Al-Kayyisu te wong kang limpad. Al-Kayyisu te wong kang limpad iku man wong dana kang ngesoraken sapa man. Dana kang ngesoraken sapa man. Qaharu nafsahu wa akhdu aha li hikmati aklihi wa bisari'ati rabbihi. Kang ngesoraken sapa man nafsahu ing nafsu neman ing awak man wong sing ngesoraken awak deke untuk mengikuti aturan yang benar. Dalam satu tafsiran dana ai hasaba ngoreksi nafsahu. Wong sing limpad iku wong sing selalu ngoreksi diri ini apakah mengikuti aturan yang benar atau tidak. Manakala yang benar ia maju, kalau tidak benar ia tinggalkan. Makanya hasabah boleh dana kang ngesorakan sopo nafsahu ing awak dekemen untuk apa ngesorakan diri untuk mengikuti ajaran yang benar. Wa amila lan ngamal sopo man lima marang-barang ba'da maut kang tetap ing dalam sawise maut. Wa ajizu utawi wong kang apes iku man wong atba nafsahu hawaha atba kang ngenutaken sapa man nafsu ing nafsu neman ngenutaken hawa ing kesenengane nafsu
hawaha ing kesenengane. Hawaha ing kesenengane nafsa, wong sing selalu mengikuti kata hatine, mengikuti nafsune. Sehingga ia selalu maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah ia melakukan tindakan maksiat wa tamanna lan arep-arep arep-arep sapa man ala Allahi ing atase Allah al-amaniyah ing piro-piro pengarep-ngarep arep-arep ya tetep ngkone Allah mengampuni kelakuannya si maksiat melulu kau arep-arep ya ngko Gusti mengampuni. Rawahu Tirmidzi babu kana wahuwa tebab kana kuasama ilu piro-piro pekerti piro-piro pekerti asyarifatu kang mulia kang mulia. Karena ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku abyad putih. Iku putih warna kulite itu putih. Musarroban kang dicampur, tur kang dicampur. Kang dicampur apa bayaduhu warna putih Kanjeng Rasul. Dicampur apa bayadu warna putih Kanjeng Rasul dicampur bihumratin kelawan abang putih kemerah-merahan. Wakana lan ana sapa Kanjeng Rasul iku aswadal hadaqati ireng. Ireng teleng matane. Warna kehitam-hitaman matane itu ada sangat hitam. Ireng teleng matane. Teleng socane. Ahdabal aswari turkang dawa piro-piro rambut telapukane. Ahdabal aswari turkang dawa piro-piro rambut telapukane. Bulu matane panjang-panjang. Rol behakiu an alin. Kana afladastaniyata ini. Kana ana sapa Kanjeng Rasul iku afladastaniyata ini. Renggang, renggang tu arang, renggang. Renggang. Wojo saniyai. Saniyai itu ada gigi depan itu. Saniyai itu gigi depan. Kemudian gigi rubahnya, setelah gigi rubah itu ada gigi taring. Gigi taring kanan kiri, di tengah-tengah gigi taring ada empat gigi. Gigi yang dekat gigi taring rubahnya. Kemudian dua yang tengah depan itu namanya saniyaten. Wojo saniyai. Gigi depan. Aflajah saniyati iku renggang, arang, renggang gigi depan lorone. Iza takalama yang dalam nalikan guneman sapa Kanjeng Rasul. Iza takalama nalikan guneman sapa Kanjeng Rasul ruya maka den tingali. Ruya maka den tingali opo kan nuri sepadane cahaya. Opo kan nuri sepadane cahaya yahruju hale metu opo kan nur. Hale medal opo kan nur min mimbaini tanah yahu saking antarane piro-piro gigi depane Kanjeng Rasul. Gigi depannya Kanjeng Rasul itu tadi gigi taring kanan kiri, di antara gigi taring ada empat gigi yang dekat gigi taring kanan kiri namanya rubahnya, kemudian yang dua di tengah-tengah adalah sana ya gigi depan. Rawahut Tirmidzi wa Ibnu Abbasin. Kana nasaba Kanjeng Rasul iku dohmal hamati ageng gede ageng mustakan ageng sirai
ageng sire. Adi malihyati tur kang ageng gede, ageng jenggote. Ageng jenggote roh wa bihaqi an aliin. Kana napa kalamu kalame Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kalaman kalam faslan kang cetak jelas. Kalaman iku kalam faslan kang cetak kang jelas. Kalame Kanjeng Rasul ada kalam yang jelas. Yafhamuhu kullu man sami'a. Yafhamu fahamhu ing kalamahu. Faham ing kalamahu sapa kullu man. Saben-saben wong sami'ahu kang krungu sapa man hu ing kalamahu. Ing kalamahu. Rawahu Abu Dawud. Kana no pahabul awani luih den demenane piro-piro warna. Luih den demenane piro-piro warna. Ilahi marang Kanjeng Rasul iku al-hudrota warna ijo. Warna ijo. Warna ijo. Rawahu Abu Nu'aim an Anasin. Selain daripada putih, warna hijau pun termasuk kebanggaan Kanjeng Rasul. Kana napa habur rayahin luih den demenane piro-piro kembang. Luih den demenane piro-piro kembang. Ilaihi marang Kanjeng Rasul iku al-faghiyata kembang faghiyah, kembang pacar. Kembang pacar. Di bawah tulisan itu al-faghiyah nawarul kha. Bukan nawarul kha itu nun bawu ro nauru. Kemudian al-khinna'i itu bukan nawarul kha. Nauru. Al-khinna, pacar khinna. Naurul khinna, benar itu di bawah. Nawarul ha, bukan nawarul ha. Naurul khinna. Kembang pacar, itu yang biasa kanggo hiasan kuku dan sebangsa. Naurul khinna. Rauh Tabrani an Anasin. Kana nasapa Kanjeng Rasul iku akhafan nasi luih enteng manusia. Maksudnya luih rikat. Luih enteng nas apane sholatan sholat fi tamamin ing dalam sempurna. Ora jengklat-jengklit, ora nganggo aturan. Tapi Kanjeng Rasul jengklat-jengklite adalah fi tamamin ing dalam sempurna. Rauh Muslimun an Anasin. Kana nasapa Kanjeng Rasul iku ida atahu ing dalam nalikane teka ing Kanjeng Rasul opo al amru perkara yasurruhu hale mbungahaken opo al amru hale mbungahaken opo al amruhu ing Kanjeng Rasul nalikane kedatangan suatu perkara yang mana beliau ngerasa bunga kola maka dawu sapa Kanjeng Rasul ing alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Alhamdulillah kabe puji kulillahi tetap kagungan Allah alladzi bi ni'mati kang kelan nikmate Allah tatim sempurna. Apa sholihat tu pira-pira perkara kang bagus. Wa idza tahulan ing dalem nalikane teka ing Kanjeng Rasul apa amru perkara yakruh hale. Sengit sapa Kanjeng Rasul ora seneng. Hale sengit sapa Kanjeng Rasul hu ing al amru qol maka dawu sapa Kanjeng Rasul alhamdulillah ala kulli hal alhamdulillah kabeh puji kulillah tetap kagungan Allah ala kulli hal ing atas sakabehane tingkah saya selalu memuji Allah setiap saat. Rawahul Hakim ani Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Kanana sapa Kanjeng Rasul iku ida utia nalikane dentekan. Dentakani sapa Kanjeng Rasul bi to'amin kelan to'am akala.
maka dahar sapa kanjeng Rasul. Mima saking barang yalihi kang nyandingi apa ma. Nyandingi apa ma? Ing kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul dahar apa yang ada di depannya. Oroyur kemana-mana tangannya yang di depannya. Tapi waida utia nalikane den tekani sapa kanjeng Rasul. Nalikane den tekani bitamri kelan korma. Kelan korma jalat maka budalan. Budalan kemana-mana opo yaduhu. Jalat maka budalan jalan-jalan tuh. Budalan opo yaduhu asane kanjeng Rasul. Rawul Khatib Anisaida Aisyah Rajawana. Kana ana sapa kanjeng Rasul iku ida utia nalikane dentekani sapa kanjeng Rasul bibaku roti samroti kelawan kang anyare uoh musim buah pertama kang anyare uoh buah pertama musim bibaku roti tamrot ada buah pertama musim buah pertama musim wadoha maka nyelehakan sopo kanjeng Rasul ha ing baku roti tamroh buah pertama musim wadoha maka nyelehakan sopo kanjeng Rasul ha ing baku roti tamroh ala aina ing atasnya meripat kali kanjeng Rasul suma ala syafate maka kari-kari ing atasnya lambe lorone kanjeng Rasul wakola dewa sopo kanjeng Rasul Allahumma kama araitana awalah fa'arina akhirah. Allahumma ya Allah kama araitana kaya oleh ningalaken sapa tuan na ing kita awalahu ing kawitane samroh uoh buah kawitane samru uoh fa'arina maka mungkin ningalaken sapa tuan mungkin ngalakan sopo tuan yang kita akhiru ing akhirnya samru baki roti samru gitu saja ing akhirnya samru tidak hanya menjumpai buah awal musim akan tetapi juga sampaikan ke akhiru summa yu'tihi maka kari-kari ngawehaken sapa kanjeng Rasul hu ing samru ing buah mau ngawehaken hu ing samru man ing wong yakunu kang ana sapa man iku indahu tetep indah sandinge kanjeng Rasul minasibiani saking piro-piro bocah rahu tabroni lan niambasin kana ana sapa kanjeng Rasul iku indahu da indah menarikan ngalap sapa kanjeng Rasul ngalap majau ing peturone. Ing peturone kanjeng Rasul minalaili saking bengi. Wadoa maka nyelehaken sopo kanjeng Rasul yadahu ing asane kanjeng Rasul tahta khaddihi ing dalam sangisore pipine. Pipine kanjeng Rasul. Lumayakul maka kari-kari dahus apa kanjeng Rasul Bismika Allahumma ahya wa bismika amut Bismika kelan asma Tuhan Allahumma ya Allah ahya urib sapa ingsun ahya urib sapa ingsun wa bismika lan kelan asma Tuhan amutu mati sapa ingsun wa idha saya kodon nalikane ngelilir bangun tidur ngelilir sapa kanjeng Rasul kala maka dahus sapa kanjeng Rasul ing alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur alhamdulillah kabeh puji kulillah tetap kagungane Allah alladzi ahyana kang nguripaken sapa Allah taala ing kita ba'dama amatana indah sewise oleh mejai sapa Allah taala ing kita
wa ilaihi lan iku marang Allah Ta'ala an-nusuru utawi gumelar, an-nusuru utawi gumelar, rawahul Bukhari. Kana ana sapa kanjeng rasul iku ida aroda nalika ngersakaken sapa kanjeng rasul ayana ma ing yen tasare sare sapa kanjeng rasul wa hal uta kanjeng rasul iku junubun junub tawad doa maka wudu sapa kanjeng rasul wudu ahu kelawan kaya wudu ne kanjeng rasul kelawan kaya wudu ne kanjeng rasul salati karena arai salat. Wida rodana indah menalikan yang ngeresahkan sopok kanjeng rasul ayakula ingeta dahar sopok kanjeng rasul ayah serobat tangunjuk sopok kanjeng rasul minum kata ngunjuk sopok kanjeng rasul wahwa hal utai kanjeng rasulku junubun junub gosana maka basuh sopok kanjeng rasul yadahu ing astane kanjeng rasul tumma yakulu maka kari-kari dahar sopok kanjeng rasul wayah serobulan ngunjuk sopok kanjeng rasul rona sayu anai sata roja wana kana ana sopa kanjeng rasul iku ida roda naka ngersaken sopa kanjeng rasul ayar kuda ing yenta sare sopa kanjeng rasul wadua maka nyelehaken sopa kanjeng rasul nyelehaken yadahu ing astane kanjeng rasul astal yumnakang tengen tahta khaddi ing dalam sak ngisore pipine kanjeng rasul tu mayakul maka kari-kari dahu sapa kanjeng rasul Allah makini adzab ka yauma tab'atsu ibadat Allah maya Allah kini mugi ngereksa sapa tuan ing ingsun adzab ka ing siksa tuan atau saking siksa tuan yauma tab'atsu indam dinane nangi akan sapa tuan yauma tab'atsu indam dinane nangi akan sapa tuan ibadah kaing pira-pira kawula tuan macane salah sama rotin kelawan telu pira-pira ambalan roa Abu Daud kana ana sapa kanya rasul iku idhasakan nalikane gerah sakit nalikane gerah nalikane sakit sapa kanjeng rasul nalikane gerah sapa kanjeng rasul rokohu maka nyuwuk jampeni maka nyuwuk ing kanjeng rasul nyuwuk jampeni nambani sapa jibrilu alaihi salam rokohu maka nyuwuk jampeni nambani ibu ing kanjeng rasul sapa jibril kala dewu sapa jibril bismillah yubrika min kulida yaswi kawamin sarri hasidin ida hasad wa min sarri kulli di'ain bismillah kelawan asmal yubrika min kulli da'in yaswi yubrika merasakan sapa Allah Ta'ala merasakan ka ing sira min kulli da'in saking saban-saban penyakit yaswika merasakan sapa Allah ka ing sira bismillah yubri kelan asma Allah yubri ka merasakan sapa Allah ka ing sira ing kulida in yaswik napa min kulida in mutalikun bi qul yaswik min kulida in saking saban-saban penyakit yaswik merasakan sapa Allah ta'ala ka ing sira wa min syarri hasidin lan saking alane wong kang hasud saking alane wong kang hasud ida hasad nalikana hasud sapa hasid lan sari kuli di ain lan saking alane saban-saban kang andueni ain kang andueni penyakit ain yang mana mata ini kalau melihat sesuatu itu akan berubah saking alane saban-saban kang andueni penyakit ain rawahu muslimun an aisyata kana idza aftara ila akhirih wallahu a'lam bissawab.